Ya niku angkleng. Wah elok tenan. Elak. Adol waduk. Ya angkleng jo, angkleng. Ya. Kaya ngene wong nandang tresno. Awas. Rina wengi katon ning mata. Ya gones. Ayo joget. Awas. Timbon sikarane. Bangun rumah tanggane. Ayo. Halo. Padha tali kena disembung. Padha tresno ning ati lara. Ya gones. Mane. Jambu wiwitane. Yo. Saguyu pamit. Gini. Joget gini Pak Parmen yo. Ya. Hae. Wah, elok. So. Ja. Ya. Saangke wis kenger.